Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para siswa. Kados Bu Utari janjiaken kala wingi, Bu Utari badhe njelasaken materi bab aksara Jawi. Nah, mangke materi kangge kelas 9 yaiku materi pasangan. Kados ingkang para siswa pun ngertos nggih. Iki wonten aksara legina. Iki aksara legina sing tak wenehi warna oranye. Iki 20 aksara dasar sing bocah-bocah mesti wis apal ya. Hana, Caraka, Nada, Ta, Sa, Wala. Nah, sewetara sing warna biru iki pasangane. Ya, iki sing warna biru pasangane. Sing nang dhuwur leginane, sing nang ngisor pasangane. Nah, gunane pasangan iki kanggo apa? Gunane pasangan yaiku kanggo mateni huruf, mateni aksara ya. Mateni aksara iki kados napa maksude? Mateni aksara maksude ngubah ba dadi ep, sa dadi es, la dadi el, ga dadi ek lan sak panunggalane. Umpamane nggih tak contoni. Kanggo nulis tembung jambu ya, jambu sing dibutuhaken aksara ja, ma karo ba. Ngoten ya. Kanggo nulis jambu iki kudu ana aksara sing dipateni, yaiku aksara ma. Ngowahi ma dadi em. Nah, inilah fungsi pasangan. Dadine engko bisa nulis jambu. Carane ja kita tulis utuh, ma kita tulis utuh. Iki sing bener tak wenehi warna ungu ya. Nah, ja untuk nulis jambu, ja kita tulis utuh, terus ma ditulis utuh. Nah, kanggo mateni ma iki nak kita menggunakan pasangan yang diubah ke pasangan yaitu huruf di belakang huruf ma, huruf sesudah huruf ma. Dudu huruf mane, dudu, tapi sesudah huruf ma. Nah, kanggo mateni ma, huruf nang burine iki sing diubah ke bentuk pasangan, yaiku huruf ba. Ba pasangannya kayak apa? Iki. Berarti kita tidak menggunakan huruf ini, tapi menggunakan huruf ini. Caranya pripun? Ditulis nang ngisore ma. Jamba. Ya, jamba dimain suku jambu iki mancane ngono, ja em bu. Ini konsep pasangan. Malih tak kasih contoh. Misalkan kita mau menulis salsa ya. Nah, kanggo nulis salsa, kanggo nulis tembung salsa, maka kita membutuhkan 3 huruf, yaitu sa, la, karo sa. Di antaranya huruf sa, la, sa iki sing kudu dipateni sing endi? Yaitu huruf la. Maka caranya pertama kita tulis dulu sa utuh, terus la utuh. Nah, kanggo mateni la, mongko huruf nang burine la diubah ke bentuk pasangan ya, dudu huruf lane tapi huruf nang burine. Huruf nang burine yaiku sa ya. Mongko sing dinggo huruf iki. Tulisnya dengan di nang kene. Lah, kok beda Bu? Nang kene ana sing nang ngisor,
Keko nang iringan. Ya. Khusus huruf H pasa, H pa sa iki ditulis nang iringan. Huruf telu tok. Seliyane ditulise nang ngisore kabeh. Male. Misalkan Bu Utari panulis apa ya? Taplak. Monggo sing dibutuhkan yaiku huruf ta, pa, la, karo ka. Antane huruf ta, pa, la, ka iki sing dipateni sing endi? Yaiku huruf pa. Ya, pa ben dadi ep kudu dipateni. Monggo carane pripun? Pertama tulis ta utuh, terus pa utuh, sing diubah ke bentuk pasangan mana? Wong burine huruf pa iki, huruf la. Monggo iki diubah bentuknya dadi iki ya, nulisnya nang ngisor tap la, terus ka utuh. Nah, karena dia di akhir kalimat maka tidak perlu pakai pasangan tapi pakai pangkon. Nah, iki mati. Jadi masane ta ini. Satu contoh lagi ya. Saya tadi panulis tembung jeruk bali. Monggo kanggo nulis tembung jeruk bali sing dibutuhaken yaiku tembung ja, ra, ka, ba, karo la. Sing dipateni yaiku huruf K. Iki ya. Nah, carane ja ben dadi je dipepet. Terus ra ben dadi ru disuku. Terus ka ben mati. Huruf di belakangnya diubah menjadi bentuk pasangan. Jeruk ba la, ki la ben dadi li di wulu. Iki carane mateni huruf nganggo pasangan. Seliyane pasangan, prosesku kudu ngeling-eling maning sandangan ya. Sandangan cok lalen. Iki pepet, namanya pepet. Mengubah suara A jadi suara E. Iki taling, pepet malah. Taling mengubah suara A jadi suara E. Ojo ketuker ya, pepet E, taling E. Iki penting, nek ketuker gawat. Nek penulis mangan cecek kudune nganggo taling, ditulise nganggo pepet dadine mangan cecek ya kan. Terus wulu iki mau ngubah suara A jadi suara I. Terus suku ngubah suara A jadi suara U. Yang terakhir taling tarong. Ngubah suara A jadi suara O. Ya, ngeling-eling. Tak simpulkan, dadi pasangan iki gunane kanggo
mateni huruf. Mateni huruf iku sa dadi es, ka dadi ek, la dadi el, ba dadi ep, ma dadi em. Iku arane mateni nak. Iku arane mateni. Ya. Pimen carane mateni huruf ya. Kayak nang tembung jambu kae mau. Jambu iki. Ma kudu diubah dadi em. Maka huruf ma iki kudu dipateni. Carane dengan mengubah huruf di belakang ma, yaitu huruf ba, menjadi bentuk pasangan. Dudu huruf mane, dudu. Tapi huruf nang mburine dadi bentuk pasangan. Mau panulis salsa. Salsa. Maka sing dipateni yaiku huruf la. Ya. Salsa. Maka sing diubah ke bentuk pasangan adalah sa yang di belakangnya. Dudu lane, dudu. Tapi sane. Taplak. Sing dipateni huruf pa. Maka sing diubah ke bentuk pasangan lanya. Dudu pane ya. Jeruk bali. Sing diubah ke bentuk pasangan, sing dipateni yaiku ka. Biar dadi jeruk, maka sing dipateni aksara ka. Maka yang diubah ke bentuk pasangan adalah belakangnya ka, yaitu ba. Jeruk bali. Ya. Terus kita ajarkan cara menulis pasangan untuk kata sing ono imbuhane. Umpamane kata berimbuhan ki apa? Kata berimbuhan ki kayak misal tase. Ya. Iki kata dasarnya tas, imbuhane e. Sepatune. Iki kata dasarnya sepatu, imbuhane ne. Dua kata ini punya cara penulisan yang berbeda. Cara membedakannya bagaimana? Sing dideleng pertama iki kata dasare. Kata dasar tas yang burine huruf konsonan. Nah, kata berimbuhan sing kata dasar yang burine konsonan iku ditulis ganda. Sane digandakan. Maksudnya pripun? Maka tulisane dudu ngene. Bukan ya, ini salah, tapi ditambahi sa setunggal malih. Nah, iki betul. Terus mongko macane ngene. Tas C. Ini untuk kata sing kata dasare burine konsonan. Nanti di semester 2 tak jelaskan lagi. Beda karo sepatu. Nek sepatu kata dasarnya sepatu burine u, dia huruf vokal, maka ditulis biasa, normal. Sepatu biasa. Iki mungkin tak jelaskan malih. Silakan dipelajari. Mongko nek misal wonten pitakenan saged tekan Bu Utari. Ini ono sing kurang jelas, nggih. Kita jelaskan lagi via video atau via catatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.